Halo teman-teman, jumpa lagi ya dengan saya tetap di channel Yulili. Di video kali ini saya akan membahas sedikit ya tentang salah satu pengalaman teman yang barusan extend visa 3 bulan. Nah, di video kali ini dia menceritakan sedikit tentang pengalamannya ke imigrasi untuk pengajuan extend visa 3 bulan. Terus merembet juga tentang keluh kesah atau pengalaman selama 10 tahun kerja di Hong Kong. Jadi masa lalunya seperti apa, punya masalah keluarga, terus akhirnya sekarang memutuskan pensiun atau pulang ke Indonesia karena kepengen ngerasa nih nikah lagi, karena sudah hampir 10 tahun ya dari anaknya umur 2 tahun, bojone di openi tonggone. Terus habis itu menghidupi anaknya, akhirnya dia berjuang ke Hong Kong. Sekarang anaknya sudah umur 16 tahun ya. Jadi sudah di Hong Kong itu 10 tahun lebih lah, kayak gitu. Terus sekarang menemukan lagi pujaan hatinya dan bentar lagi mau pulang ke Indonesia. Terus sebelum pulang ke Indonesia, sebenarnya finish bulan 4 karena majikannya masih mimi momo, belum dapat pembantu yang baru karena masih mengharapkan mbaknya untuk masih mau kerja lagi, tapi mbaknya sudah bersikukuh untuk tidak ingin lagi nambah kontrak. Akhirnya majikan baru ambil pembantu, nunggu visa, dan majikan memutuskan untuk meminta tolong mbaknya untuk extend visa 3 bulan. Oke teman-teman, ini adalah cerita singkat dari salah satu teman dari Wonosobo. Jadi bahasanya itu medok sekali ya, Jawa Tengahnya. Jadi lumayan seru sih obrolan hari ini. Sun sangat dan semoga bermanfaat. Selamat mendengarkan. Waalaikumsalam. Cosan-cosan, selamat pagi. Iki wong Wonosobo iki bahasane aneh iki. Kepriwe kabare? Aja diguyu. Aja diguyu, Cek. Ya wis tekan omah nyong lah. Nyong wis tekan omah. Piye isuk-isuk sumek dari kemarin? Kenapa? Piye ceritane? Ati ramrem turu temenan lah, jan. Gak iso turu. Hai. Iya. Oh, san yu calon. Sebentar Mbak, tak pesan order. Tak pesan order dulu. 加兩兩個，跟住咧係白粥兩個，跟住咧係要煎蘿蔔糕一個。兩個白粥啊？係，跟住咧齋腸一個，凍奶茶一個。喂，兩杯。啊，凍奶茶兩杯啊，唔該。我熱熱奶茶。哦，sorry，一個凍一個熱，唔該你啊，唔好意思。 Sorry。 Sorry Mbak ya, tak sambi sarapan. Aja diguyu nyong, kon mare nyong nangis, nyong nangisan wonge. Aja nangisan, wong arepe kelon kok nangisan. Kepriwe ceritane sampean iki mau extend visa 3 bulan. Extend visa 3 bulan, mergane kan CC-ne baru saja di apa? Diproses ngono loh yang di Indonesia itu. Begono. Oke, terus. Iya kan berharap saya itu nambah ngono kan. Jadi ini wis tak anteni terus ngono kan. Aku tetep ora aku mulai, Mbok. Aku mulai ngono kan. Nah, terus we saiki ki lagi diproses sing CC anyar. Oh, begono. Jadi ini kan menurut agent jare minimal ya 5 bulan lah ngono. Jadi terhitung dari sekarang ya bener nek saya itu harus nambah 3 bulan ngono kata mbokku. Nah, terus tadi kan ke sana semua persyaratan oke, cuma satu yang ditanyakan itu kontrak kerja. Betul. Kontrak kerjanya kan fotokopi lah. Petugasnya nanya, "Dece, kontrak kerja nih sing iki sing asli ndi ngono. Ora tak gawa wong jarene fotokopi kabeh kan ngono. Ora saiki kudu digawa longfen ngono kan. Maksudnya ono loro lah. Aku kok bingung. Masa kontrak kerjaan loro ya ngono lah, aku bingung. Terus petugasnya wis mudeng banget lihat muka aku sing pol bingunge. Ya wis aku tak tak ngomong karo losaimu ngono kan. Ya langsung tak telepon mbokku. Ternyata mbokku juga nggak tahu kalau kontrak kerja itu ada dua. Terus? Satu dipegang saya, satu dipegang si mbok ngono. Nah, terus bilang iya ngono kan mbokku. Lah mbokku setelah telepon dari sana aku dijelasne maneh, "Cece iki difotoin nganggo mbokne, engko mboke men apa jenenge men tanda tangan kene lebar kuwe lagi difotokopi digorene ngono kan." Oh ya, aku mudeng ngono kuwi. Nah, mbokku telepon aku, "Cece, awakmu ngegem ngono ya kontrak kerja." Walah saumur-umur aku kira pernah ngegem dokumen wong dokumene nang awakmu kabeh kan aku ngomong ngono. Iya ya, masa kontrak kerjane loro? Aku ya juga nggak tahu, aku nggak pernah megang sih. Jadi dulu saya nggak pernah megang kan. Ngerti ya, sing biru kae apa ijo ngono kan. Lah terus mending ngono, ya wis tekok agent iki ngono nomere ngono, agent sih aku ndek nomere terus aku telepon agent dari Wanje sampai rumah ini nggak diangkat-angkat, sampai rumah baru diangkat. Menurut tembokku kalau telepon agent, kalau di sana kamu langsung ke sana ambil gitu kan. Jadi nanti malam tanda tangan, besok ke sana lagi. Ternyata agentnya telepon aku bilang gini, loh kontrak kerja semuanya udah tak serahna sama lopanmu. Emang kamu nggak megang kontrak kerja yang satu? Nggak pernah dikasih kok. Oh, ya berarti nang lopanmu gitu kan. Oh, baru tahu kalau aku kontrak kerja itu ada dua, yang satu harus kita pegang. Nah, terus sampai kerja di sama majikan itu udah berapa lama? Ini udah 3 kontrak kan, 6 tahun. Yang dulu kan pindah. Berarti nggak pernah pegang? Dulu ya nggak pernah megang emang, yang satu agent kan. Nah, tapi majikan kok nggak tahu kalau kontrak kerja ada dua? Nah, maka dari itu berarti sing bodoh itu saya dan dia kan. Aduh, sampai kan. Ya, gimana ya saya kok saya bodoh ini kan. Aku sadar. Terus? Ya udah seperti itu. Terus kan mbokku tanya gini, ya udah kamu tanya dulu sama itu yang kemarin ngasih apa? Formulir. Ngasih apa? Formulir. Ya udah tanya tapi belum dijawab, lagi sibuk kan apa dia juga kerja. Oh ya udah nanti tunggu saja. Pokok tuh saya lewo no maring Cece Yuli. Terus? Lah aku kan ngisi karena awakmu warai sapa? Warai YouTube ngono kan, YouTube endi iki ngono tak delokno karo mbokku ngono, tang di-subscribe ngono kan aku ngono. Tang di-subscribe mbok. Iya iki ono kabeh heeh. Kucing Jawa ngono kan dene aring ngono ngerti mungkin aring ngurui ngono kan jelas banget ngono. Oh ya wis ngikuti ngono kuwi tapi surate iki nganu aku gawe kaya ngene nganggo bahasane aku dhewe yo ngono kan. Oh ning intine mudeng kan, mudeng intine nunggu cece anyar mergane urung teko ngono kan. Heeh, ngono kuwi. Seperti itu yo surat undertaking barang ngono kae kan tak nganu muni. Mbok iku do ono iki ngono. Lah jare sapa? Jare agentku to. Aku kan ngomong nek sampean ki agent ngono kan. Yo, oh ya wis ngono. Lah nek diurus ning kono piro ngono. Nek karo agent iki nganu ora bayar. Aku kan ngono. Sing penting wis subscribe karo wis nganu like. Emang aku ngomong jaluk subscribe, aku kan ora ngomong jaluk subscribe. Lah ya aku ngono. Pokok sing penting subscribe karo nganu karo nge-like wae, komen sing akeh ya ora apa-apa ngono. Wis matur nuwun dongane coba aku karo CC kuwi ngono. Kemhoke ngono iki. Kemhoke. Lah hola. Kan ceritane ngono nek kon formulir kuwi, Cek. Iya. Aku ngekeki formulir, tapi ke bolak-balik. Terus? Bolak-balik ngono lho. Nah, terus tapi aku meneng wae, aku wis duwe ngono ki aku meneng wae. Iki nganu Cek, iki diisani piye ngono. Dia kan gak bisa bahasa Inggris. Dua-duanya gak bisa bahasa Inggris, nek simbok masih mending nek bapak blas ngono. Iki disane sing piye ngono ya wis engko tak isenane mbok ngono kae. Ya aja ngongkong ngono kan, maksudnya Deni kan tamsam ngono lho, dia tamsam sendiri. Apa enggak wis apa salah atau gimana ngono kan. Tenang, aku mengikuti iki pokok. Ya wis, nek sama meneh ana sing ora kuwi, sing ora jelas ngono ki ya engko omong aku engko tak tekokne ngono. Arep tekok sapa ngono. Lah aku kan ngomong ceranae jen wae ngono. Ora usah duwite iman-iman kok nggo gawe awakmu mulih wae kan iman sayang ngono gawe anakmu. Ya monggo. Simboknya begitu. Heeh. Bener loh mbok sampean. Kan iso aku diwedangi kok. Terus ya terima kasih banyak seperti itu ngono kan. Oke, ya siap. Cuma mendoakan saja sama Mbak Yuli lah, moga-moga lancar semuanya, seger waras sing nang kene sing nang Indo. Amin. Podo amin ya rabbal alamin. barokah ya, Ce. Amin. Wis pokok ora ilmu ngono ki wis kita beruntung banget iki. Aku kudu guyu, bahasane sampean lucu. Isu-isu wis nyong. Nyong sampean dolan nang anu ning ngono sapa ya? Iya, siap. Mampir. Heeh. Ngapa? Siapi kopi sing paling enak sak Wonosobo. Oke. Oke, pokoknya aku dinteni lo ya. Iya, iya, wis siap pokok lah. Aja diblokir nomorku ya. Enggak ya, blokir nonton YouTube, Pak. Emang sampean sampean pulang mau ke Lon, emang sampean duwe bojo? Ya itu yang saya tangisi itu lagi. Sing nganu sing menunggu kowe kasih jamuran jare. Sing ngenteni sampai jamuran? Iya. Sing ditunggu berangkat Surakaruan iki makane yo piye yo? Piye? Kepingine asline jeneng kene lho, Ce, asline. Kepingine. Heeh. Atine nek kene. Mikir. Ah. Terus betul itu. Apa yang memutuskan sampean untuk pensiun? Satu anak. Anak. Oh. Anak. Satu anak. Anaknya umur berapa? Anaknya umur berapa? Anaknya umur 16 tahun. Lha wis 16 tahun apa rabekno ah? Dongeng rabekne anak yo malah mbokne sing rabi iki piye iki. Lah iya. Wayahe anake sing arepe rabi mboke cek memete arepe rabi ya. Isin ngene iki jajane ya Allah. Tapi yo piye meneh ngono lho. Lah anakku ora gelem karo aku kok, Ce. Anakku geleme karo mbae. Lah aku hidup terus gimana? Lah iya makane sampean ndang gawe. Bentang duwe. Lah iya kuwi, dadine kan aku duwe anyar ngono kan. Gawe karo mbae kok. Tak gelem karo aku. Geleme duwe tok jere. Oh, sampean umur berapa lho kok cek semangat gawe anak iki? Aku umure 40. Oh, cek semangat ya. Ya wis apa meneh ndelok sampean karo darlinge iki rasane kan tak bayang-bayangne ngono ya. Lah nek aku disoting kaya ngono ora cengingisan ya. Ya lah aku mulai tak video ya karo darlingmu ya. Tak tuduhi ngono kan. Lho kok seneng temen ning kono pasangan ngono ki ya seneng ya rene ya rene ndang rene. Heeh, bari ngono dipangan karo codot. Nangis mari ngono sampean. Akeh codot tok nek kene. Lah iya kok. Heeh. Wis dipangan tanggane wis nangis guling komeng kok apa meneh dipangan kene lho lho. Kepiye to? Mantep opo. Anak sing dhisik kan nganu menclok karo tanggane ngono lho. Dadine kan saya divorce. Oh, divorce. Karena dipangan rayap tetangga. Oh, rayap tetangga. Jare nek rayap tetangga kan lebih ahowi ngono. Rayape ngragas iku jenenge. Rayap seperti itulah rayap ngragas. Tapi engko kepengen balen sang mantan. Oh, nganu sudah enggak tahu ya. Surah nana nyaman-nyamate sih. Oh, wis ora ana komunikasi. Mosok ora ngekeki jatah anake? Belas. Anak, Mbak. Anak belas enggak nganu. Enggak ngekeki jatah? Belas. Oh. Ya sabar. Ya mungkin sudah almarhum ya saya enggak tahu. Mosok berat lah tanggone berarti mosok enggak ngerti sampean enggak kepo-kepo ngono. Ya enggak lah, aku orangnya enggak kepoan, tapi dia yang kepo. Masa? Dia yang kepo sama tetangga saya, kan hidupnya di saya kan. Ini cerita manis lah, hidupnya di saya. Ya, saya di sini selama ini. Aku ninggal anaknya umur 2 tahun loh, Cek. Pas umur 2 tahun aku ning Singapura 2 tahun. Berarti sampai menjanda sekian lama, Mbak. Hah? Makanya dilarang melihat Mbak Yuli sing pas mesra-mesraan ngono ki lho. Aku perasaan nggak tahu mesra karo bojoku. Karo darlingku. Ora. Heeh. Nah, lah nek karo darlinge ngono lho. Heeh. Tatapane ngono tok wae, wis tatapane ngono wis ngandung makna ngono lho. Ya sakno sing rondo sekian tahun ya. Mesrane yo ngono. Mesrane ngono ndelokake akur ngono ki seneng ngono lho, Cek. Seneng ya. Marai sampai ndang mulai pensiun ndang rabi. Mari semangat iki. Yo. Semangat rabi nah ya. Untuk para rondo-rondo. Iki bisa nyidam lho, Cek. Kenapa? Bisa nyidam aku. Iso ngidam? Nyidam pengen ngucir rambute darlinge jenengan. Oh iya, jarine arep nukokne kuncerete. Lah iya. Tak kelabang. Rambut sing dhuwur apa sing ngisor? Sing dhuwur lah, sing ngisor aku. Aku kilapen. Tiga sampeyan lho. Lah iya, sabar. Dipesen lagi. Iya, sabar. Oh, sabar. Gak sah. Yo darling, darlinge jenengan tapi. Heeh, darlingku. Tak kucire, oh, bisa nyidam iki wis pengen tak kucir. Oke, berarti besok sampean suruh ke imigrasi lagi. Bawa iya, 2 kontrak. Ya bawa itu. Heeh. Terus ya, tapi kalau itunya ke apanya ya? Kontrak. Kontrak kerjanya nggak ada gimana itu? Ya nulis surat kok perasaan kehilangan. Mbokku bilangnya nggak ada kok, cuma itu ngono kan? Belum dicek lagi mungkin, harusnya ada 2. Oh. Oh, suruh cek lagi. Jadi di belakang, paling belakang itu loh, itu kan ada cap konsulat. Nah, atasnya itu suruh nulis nih. Suruh nulis tulisan iya, yang seperti iya. itu. Iya, gitu. Suruh tanda tangan, suruh ini ditempelin di situ, itu yang tadi aku foto itu. Terus ditempelin yang paling belakang itu terus tanda tangan. Betul. Ngono loh. Sebenarnya sama sudah tanya ke saya lama sekali sih, cuma saya kurang memperhatikan pertanyaannya sampean. Tak pikir sampean extend visa biasa. Extend visa pulang. Extend visa 3 bulan ternyata. 3 bulan. Kayak pengalaman lah, lek gak ngono kan sampean gak pinter-pinter kok. Kok bodoh terus. Lah iya kok bodoh tembe ngerti kontrak kerja ke ono loro ngono lho, Cek. Lah ndelopong ning kono kok petugase, lho, kamu gak nyekel ya? Ora. Kok goblok ngono ya. Heeh. Ya sama aja cuma beda majikan sih. Gitu. Oke. Wes semangat pokoknya ya. Wes berarti kan harus lancar semuanya toh, nggak ada masalah. Oke, amin amin tunggu dinongo. Siap. Jenengan supaya. Oke, ketemu nanti di Wonosobo ya. Oke, siap. Komen-komen. Ajak ning Dieng pokoknya. Oke, pokoknya aku ngirim nek mas sampean ya. Oke, ojo omah tak gubuk wong tak. Kenapa? Oh, bukan kae. Iya, ya wes selamat makan monggo. Siap, ketemu di Jangan Wonosobo. lupa disuapin darlinge. Ora, kita lagi bertiga, engko pengen tonggoku. Oh, bertiga. Oh. Berempat sama Jenengan sampean. manggone nang ndi sih, Teh? Kos WB, mampir ah. Monggo. Oh, kos WB. Lah aku ning sate nek ning kos WB jan sengap-sengap, Teh. Besok pagi kalau sampean ke imigrasi, mampir lo sini. Tak ajak Lah sarapan. anakku sekolah. Ah, Piye? anakku sekolah Anaknya sekolah? Ngesuk balik gasik malahan, malah Oh. balik jam 12. Penjul piro ngono, Kak. Oh, begitu. Oke, lain Ya wes waktu lah. kapan-kapan saja, Siap, Cek. masih banyak Makasih waktu. ya. Suwun sangat. Heeh. Yuk, bye-bye. Sami-sami, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman ya, bagi teman-teman ini percakapannya sebenarnya bahas tentang extend visa 3 bulan. Nah, berhubung karena mbaknya rondo dan melihat konten saya sama suami jadi kepengen mulai terus rabi jari ini. Ini guyonan ya teman-teman. Hidup itu kan harus banyak guyonan. Hari ini mbaknya extend visa 3 bulan, pending ditolak karena masih belum membawa 2 kontrak kerja. Jadi bagi siapapun teman-teman yang kepengen extend visa 3 bulan, jadi siapkan dokumen yaitu kontrak kerja 2 asli kayak gitu ya. Terus paling belakang itu harus ditulisi agree untuk extend visa 3 bulan kayak gitu. Selepas extend visa 3 bulan tidak boleh atau tidak melakukan untuk renew kontrak lagi kayak gitu, karena mbaknya mau pulang is okay fine kayak gitu ya. Terus lengkapi dengan formulir isi 988A, terus surat keterangan dari majikan alasan kita mau extend visa 3 bulan itu apa. Kalau nunggu CC-nya baru yang baru datang ya nggih monggo kayak gitu, tinggal ditulis itu adalah tugas majikan untuk nulis surat rekomendasi alasan extend visa 3 bulan. Terus kasih fotokopi paspor, fotokopi visa, ditambah lagi fotokopi Hong Kong ID dan kontrak kerja. Itu aja sih persyaratannya kalau kita mau extend visa 3 bulan. Suwun sanget ya teman-teman percakapan singkat hari ini sambil sarapan. Mudah-mudahan untuk teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dilancarkan rezekinya. Suwun sanget dan see you in the next video. Bye bye. Wes deling. Enak.